Panase guys, kelakon panas tenan iki. Gaplek kalau jan los panase. Iso putih tenan gaplek jan putih kayak mercan ya. Telone gedine sak mono-mono lho guys. Gedine sak bayi-bayi telone. Bawite kayak ngono gede-gede ya. Wes. Panase los. Jan kayak gelagepan. Panase. Yup-yupe oncek telo mek nang sor gedang ngene lho. Kayak ngono kuwi mek nang sor gedang oncek telo ya Allah. Panase ya ora umum. Kae koncone yunem wae oncek telo ning kono ae. Jan mek wong loro util lho. Kuwi prawisat kepanasan mingke. Lah iya. Jan kelakon tenan, kelakon gaplek putih iki oncek telo kayak ngene. Gek telone gedine sak mene-mene. Jebole kangelan kok. Nduduki boko titik. Sakek gedine telo lho.